kuwi kudu Pandhawa nanging kuwi klongkongane pawongan liya sing tanpa sangkan mbok menawa nuju kadadian kubar Agni. Dhewe padha nunut ngapa ning baliku. Lah niki sanggit saking pundi malih kok saya ra karu-karuan. Lah ya kuwi kiraku kulaning para pawongan sing padha nuwut ngapa ning bali kala-kala lan menawi sengguni yen miturut hitungan cacah kudune yen Pandhawa mati ora mung 6 banggene nanging 10 tak kandhani. Mulai nyawang kahanan ngono aja mung nganggo netra alaka nanging naluri pangrasa lan akal gonggonen Suman. Weleh sampeyan niku pendhita pinjul kok gawe hitungan ngawur niku pripun ta? Wong genah 6 kok 10. Sing papat terus sapa? Terus sinten? Sing papat kuwi Punakawan. Merga Pandhawa ngendi papan ora nate pisah kan abdi Ulu Jembuya pamomonge ya kuwi para Punakawan ya Kakang Semar anak-anake sing tansah setya bekti tanedya ninggal karo momongane. Lha terus Pandhawa pripun? Pandhawa kuwi urip urip apa? Nek urip saiki ten pundi jal? Aku durung weruh mung pangrasaku Pandhawa urip ing papan dunya ana ngendi. Alah. Kene iki ora ngerti. Rasa kanggo dasar lan ukuran esuk lan sore rasane wong kuwi wis beda. Esuk bungah merga nampa tanggapan sore susah. Gulung-gulung merga dibatalke ora oleh izin pentas. Yalah. Mati Pandhawa niku pun mati wong genah. Wong niku nggih pun genah wis genah kok isih ngeyel. Pandhawa niku mati urip. Pandhawa kuwi urip mati. Urip senguni mati Pandhawa niku pun mati. Suwan. Nun surat tatanan kembangetan tenan kowe. Ing atase guneman kang punden sing tak sungguh-sungguh tanpa tata nyenggalak gunemu ora mingkem parat kowe. Nggih sabar. Sangsa putet jibet pangraswa dupi paduka ngendik kana anak kula Pandhawa maksa yono. Lha iya nggih. Jajal turut Durna piye? Pendhita Durna. Pendhita Durna kula pemban. Raning uga pendhita kulina laing rasa jajal yen miturut panemumu panemune Suman tumrap Pandhawa mati kobong mau kepiye? Yen saking kula pribadi menika kok mboten tirmu ing akal.
Sugeng dalu berkah dalem. Dalu menika awake dhewe wis kelakon suwan. Suwan? Heeh. Suwan ana ngendi? Iki suwan ana nggih menika paroki wedi ana gereja Santa Prawan Maria Bunda Kristus. Iya. Temane utawa acarane apa? Acarane ya kuwi iki utawa acara utawa temane dalam rangka HUT. HUT ki apa? HUT ki ulang tahun yang ke-70 dengan menyungsung tema besar yaitu Asun Pitulungan lan Pangapura. Iya. Ngono mak. Ngaturake panuwun katur inggih menika awake dhewe iki ora dhewe. Tegese ora dhewe kuwi ya kuwi ana bintang tamune. Ana bintang tamune ana. Bintang tamune sapa? Bintang tamune ya kuwi Mbak EOA. EOA iki. Mbak Elisa karo Sarasu. Karo Denok Tatin. Titrot. Iya. Dijumenengke ya ana. Dijumenengke monggo dipun sepoti kanca-kanca.
Mas Gading. Nggih, ngaturaken wilujeng menawi menapa sugeng wilujeng lan sugeng dalu sedaya warga lan umat ingkang sampun makumpul malempuk wonten ing paroki Santa Perawan Maria Bunda Kristus Wedi Doya Santa Perawan Maria Bunda Kristus bener ora? Bener lah, kopelit aku lan Romo Edi nggih ingkang minulya pangapunten kula itu sebagai orang Katolik rodo isen soalnya biasanya nek orang Katolik arepe ibadah niku saderenge misalnya jam itu ibadah jam gangsal langkung 3 menit niku ibu-ibu sampun repot sedoyo ayo ke ndang ados ge nang opo mangkat jam 7:40 niku pun dibalas kula niku malah telak dadi kula boten seke comboten kepenak ati kula nyuwun pangapunten saderengipun nggih Romo. Mas Gading menika dereng ningah niki kalih Mbak Yu kula tatin kowe ngucapke apa sak karepmu Mbak. Oke wis ta. Dongane iki 7 dosa iki. 7 wis lemongan leting berkutuk wis. Wis, ya sak iso-isone blek kutuk yo ciri khas Mbak blek kutuk kuwi mah. Lah ya, yang penting semuanya paham nggih kata-katane Elisa. Wis. Dong napa mboten? Mudeng. Mudeng. Nggih, Mbak. Mudeng. Nah, mudeng. Mudeng. Ramadan ki pokoknya ngucapke selamat ulang tahun buat gereja paroki Wedi. Kata? Kompelite apa ya mau? Santa Perawan Maria Bunda Kristus. SPMBK. Semoga selalu memberikan kasih damai untuk umatnya dan untuk seluruh dunia dan masyarakat sekitarnya. Amin. Kok tumben rada meleti kowe lek ngucapke. Kowe mesti mau buka AI yo. Ya aku kan bingung nek nang gereja iki aku piye ngono lho, San. Makanya aku ngejak kowe ben kowe sing iso menjelaskan. Yo bebas kabeh mendoakan. Ini kan di sini orang umat gereja. Kabeh semua umat iki tadi Pak Bupati sudah ngendiko. Nek wis karo apa budaya, kuwi kabeh wis melebur dadi siji. Menyatu arep nganggo klambi abang ngireng ngitek cokelat apa wae segala macam latar belakang kabeh nyawiji dari sabudaya dan ora bener. Iki mau pembukaannya ya berdoane ya semua agama yo kabeh dilakoni. Ngetok-ngetoki nek sedaya wonten masyarakat Wedi iki kompleks dan bersatu. Itu gotong royongnya apik banget iso dadi pituladan dinggo masyarakat sak sekitare liyane masyarakat ora masyarakat yo masyarakat yo oke ora masyarakat yo ngono kuwi nggih Mas Gading mengucapkan apa Mas Gading untuk paroki mengucapkan selamat ulang tahun ya bersama-sama ya. Jadi ben genep iki morale ade ramuni masalah. Ya. Iki nggo carane tombo. Karep nganggo nada gamelan lho, Sa. War nganggo nada apa ora? Iya, sakmono to kita. Kira-kira. 70 asung 70 lan dadi solo. 70 ati bungah urip dadi berkah. Saged boten umat-umat, dua larik aja. Kaya nek Mazmur kan lho. Iso lah. Coba ya tak ulang lagi nanti bareng-bareng ya habis ini ya. Apa Romo? Refrennya aja. Oh, refrennya terus nanti alan dangdut. Oh iya. Kilo bagian refren. Refrene nang ngarep kowe halaman 7. Nang ngarep mulane iki nek latihan mangkat dadi ngerti refren nang ndi. Lah ya lagi teko jlok e.
Yo, Endi jal ayo, endi? referene. Endi sing endi? Sing corus iki to. Ngerti aku. Ayo, iki nganggo dung dang dak. Nganggo nganu apa jenenge nganggo kendang meneh. Apa Mas? Sing rap mau lho, rap. Saka Oh ya, dari aku ya, vers 1. Urip iku kanugrahan dalam Gusti. Iki berkah ayo ditampa kanthi bunga. Puji panuwun wujud makrane ing urip. Urip dadi pisungsung katon Gusti kanthi lelati sesami. Ayo bareng-bareng bintang pulau. Ayo dadi solo bintang pulau. Uripku dadi berkah bintang pulau. Uripe tansah gumraga. Baleni Mas. Bintang pulau. Ayo dadi solo bintang pulau. Uripku dadi berkah bintang pulau. Uripe tansah gumraga. Sampun. Kan nggih, pun leres nggih Rama. Lah lulus iki cara dibiji niku pinten nek 0 sampai 100 Rama. Wis apik 25 berarti. Sudah limo alhamdulillah wis kliwati 50. Ayo. Kanduri Sing setengah. penting cukup. Engko nek kurang ya njaluk dikatrol. Jadi sampun Mas Gadeng niki mau apa ya prakata ini 70 iki tegese 70 apa ya Mbak? 70. Paringan pitulungan kuwi mau karo pengampunan kuwi mau. Yo. Wah, Lah kowe malah harus ngucapke lho. apa? Doane dinggo gereja. Doane dinggo gereja, ayo cetha no. Sing penting iki tansah ngrembaka, kabeh nyawiji nyedulur, buat siapa aja solidaritas sing utama. Iso sambung apa sambang Sambang serawung karo nyedulur karo sapa wae ora pilih-pilih. Dadi nek arep misale njaluk tulung itu kudu ngomong. Mintalah maka kamu akan diberikan, ketuklah maka pintu akan dibukakan bagimu. Ngono lho. Dadi njaluk tulung terus awak dhewe aja pelit-pelit nulungi. Sing dikarepe ngono. Terus nek wis nulungi awak dhewe iso nyedulur. seduluran. Siji karo sijine. Wis kira-kira Ning ngono. ono lho sing nulungi malah dadi mungsuh. Nulungi mah dadi mungsuh piye kuwi? Kowe nilai utang aku. Oh, Ora dibalekke mah dadi mungsuh ngono kuwi. Apa ora? biasane kuwi memang sing jenenge kuwi yo makane sesuk nek ana wong utang, kowe ngomong. Nek jeneng wong utang iki biasane sedulurane rusak lho. Iki milih tetep utang pot sedulurane rusak. Kuwi. Mesti tetep utang. Tetep utang ya. Biasane mending seduluran rusak ning utange cair. Itu jangan ditiru ya. So. Ojo ya Mas Gading ya. Oke. Nggih. Kamu kok lemes kenapa Mas Gading? Wonten menapa Mas Wonten panjenengan? pengalian menapa to Kang Mas? Mas. Mas Gading. Mikir ke mulai mangkat empet mosok saka Jogja tekan kene 4 jam. Wah, mau ya luar biasa loh mau iki Wiyogo sama Sinden tuh sudah mangkat gasik. Tapi ternyata perjalanannya macet total. Kuwi mbuh dalan tikus, dalan semut, dalan apa? Apa? Dalan apa? Sing cetok, dalan tikus, dalan semut, dalan liyane kuwi do macet kabeh. ya mergane lewat Prambanan. Kudune aja lewat Prambanan nih piye carane wong Yojo tekan Klaten tanpa lewat Prambanan iki piye? Iso ora? Lewat ngendi Pak? Bu, enten sing kertas. Bisa enggak ya? Kalau orang Jogja mau ke Klaten tanpa lewat Prambanan. Masalahnya kan ada Prambanan Jazz Festival di dulu. Lewat Wonosari. Oh, lewat Munggah. Berarti Munggah Gunung Kidel. Kidul. Kidul. Kidel. Pyongyang. Munggah. Piungan. Oh iya. Piungyang iki pancen bocah rada kudu diselentek. Piungan ya macet ki sik wong Piungan wae sudah memberikan berita. Lah ya aku mau iki metu piungan ngalor wi ya tetep ra jalan.
Mas Gading lewat mana tadi? Lewat dalan mana Mas Gading? Lewat Makelar.